lahum ulai ala asari wa asiltu ilaika rabbi litardo. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahu mustamiri. Fa raja'a Musa ila qaumi khutbana asifa. Qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana. Afatola alaikumul ahdu am aradtum ayyahilla alaikum ghadabum mir rabbikum fa akhlaftum maw'idi. Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Wa ma ta'apa iku a'jalaka iku ngesusokno apa mah. Wa ma ta sebab apa iku a'jalaka iku ngesusokno apa maka ing sira an qaumika saking kaum sira. Limaji ini adi akhdi Taurati krono sowan nekani janji jupuk kitab Taurat. Limaji ini adi akhdi Taurati krono sowan nekani janji jupuk kitab Taurat. Ya Musa hi Musa. Kala jauh sapa Nabi Musa gum ulai ala asari. Gum te kaum ingsun iku ulai. Gum te kaum ingsun ulai yo mengkono-mengkono kaum. Bil kurbi tegese kelawan parak mindi sangking ingsun yaitu napodo teko sapa kaum utahe kaum ingsun niku ala asari iku ing atase nguri ingsun wa ajil tulan kesusu ingsun ilaika maring panjenengan robi do pangeran ingsun litardo supaya ridho panjenengan ali sangking ingsun dia datang tegese dadi tambah ala ridho ka ing atase ridho panjenengan sing wis terjadi. Wakaf bilal jawab bilang sedurunge jawab atanakani sapa Musa bil dari kelawan jaluk alasan. Jaluk alasan to jaluk dimaklumi bihasati dzoni kelawan menurut zone utawa anggapane Nabi Musa. Tapi watakola falan dadi sulaya wa albatinu barang sing disangka. 5 krana are perkara kala kang dawuh sapa wa taala fa inna qurfatanna. Fa inna mongko sak temene kita kepatana teman-teman muji kita kaum maka ing kaum sira mimbati ka saking sause lungam sira badha sira kika sause oleh misai sira lagu maring kaum sause ke sowan ning turisina kaum tak coba nyembah anak pedet anak sapi wa adallahu musami wa adallahu nyesat magum ing kaum ika sapa asamiri sapa Musa samiri. Fa'abadi mongko padha nyembah sapa Bani Israil, maksudnya sebagian al-isla ing anak sapi. Para jamaah kok bali sapa Musa ila kaum iki maring kaum Nabi Musa. Oleh bali khotbana hale murka, hale duka, hale muring-muring mijadim krana kelakuane Bani Israil. Asifan kan banget susah, syadidal husni utawa syadidal hazani kan banget susah. Kala dawuh sapa Nabi Musa ya kaum Musa. Alam yait ana to ran janjekno kum ing sira kabeh sapa rabbukum pangeran sira kabeh wajan lan janji hasanan kang bagus. Sitkon tegese janji sing bener. Rupane janji ana sak temene Allah iku yuktikum bakal paring sapa Allah rabbukum niku kum ing sira kabeh atau ora tak ora. Apa tola to dawa alaikum ing atase sira kabeh apa alasu perjanjian mudah tujuh mufaraqati. Mongso perpisane ingsun iyakum ing sira kabeh. Amarat tum to ngarepno sira kabeh ayahila ing ento dadi halal, dadi manggon. Aya dibagi dadi mesti alikum ing atase sira kabeh pokoke dukun kemurkaan mirabbikum sanging pangeran sira kabeh. Bi ibadatikum sebab oleh nyembah sira kabeh al-isla ing anak sapi. Fa akhlaq tumangko nyulayani sira kabeh mau iki ing janji ingsun. Wa tarakum lan tinggal sira kabeh al-makia ing teko badhi sause ingsun. Fa'akhlaf tu mawidi. Kalau pada ngucap sapa kaum ma akhlafna, orang nyulayani kita mau idaka ing janji ning jenengan. Bimalkina kelawan kesengajaan kita. Maknane musalla salmi malkina mulkina milkina bikudrotina tegese kelan kemampuan kita amrina atau kelawan keputusan kita. Walakinna tapine utai kita hukumil nabi dibebani kita bi fathil hamal nam khafafan wa badia. Wa bidom ya lan klan domai hak kados kira kita kumilna wonten sing maca hamalna wonten maca kumilna wa kasrin mem lan kasrin mem musaddatan wa bidom ya lan klan domai hak wa kasrin mem lan kasrin mem musaddatan halid tasdid
Auzaron ing pira-pira beban, akolan sing pira-pira beban min dinatil kaum saking pepaese kaum. Kuli kaum Fir'aun tegese pepaes kaum Fir'aun. Ista'aru hangkang nyileha ing kuli Fir'aun minggum saking kaum Fir'aun sapa bani Israil. Bi'illati ursin kelan alasan dinggo pesta perkawinan. Bapak lihat mongko cek karek apa kuliyu kaumin indahum ana ing sisine Bani Israil. Fakudafnaha mongko dako ingsun ha ing kuli. Torohna ha tegese dako ingsun ha ing kuli finari dalam geni di amri samiri klan perintahe Musa Samiri. Maka dari kamu kono kabeh kamal kowe nanti kesini wibana kita alkono wibana sapa Samiri wis Samiri mak ing perkara mau kang sertane Samiri. Min khulihim saking perhiasane Bani Israel. Maksudnya Bani Israel nyileh sangka kaum Fir'aun. Wa minaturabi lan jupuk saking lemah. Alladzi rupane turab aku dahu kang jupuk sapa Musa Samiri ing turab min asari khafiri farati Jibril saking bekas sing tau didai dramaane jarane Jibril alas angel. Pokoke lemah sing tau diinjek kakine jarane Jibril. Bicara terjadi semua sakti, tak pintu, Musa Samiri tak pintu. Alal wajilate ngatasi arah yang bakal terjadi. Patro jamu kengetahuan sapa Musa Samiri lagu maring kaum Bani Israil iklan ing anak sapi soho. Tegese nyetak sapa Musa Samiri wong ijil minal kuli saking perhiasan. Oleh nyetak jasadan khale rupa jasad. Manane lahman ya dadi daging wadaman lan dadi getih. Lalu kan tetep keti ijil kuwarun te swara. Sautun tegese swara wis mau kang iso den rungu apa saut. Ing kolabat tegese dadi apa ijil kadalika kaya mengkono-kono bersuara. Lahu kuat bisa bagi turab lan sebab lemah ala dirupane turab asaru kang uti bekasi turab wal hayatu urip tima ing dalam perkara yudo kang den salah napa turab ing dalem wa wadu aku lan nyalano sapa Musa Samiri ing turab baca sauhi sause nyetak napa ijel fi famihi ana pedet fi famihi ing dalam cangkeme ijel. Fakalu mongko padha ngucap sapa kaum Musa ai Samiri wa atba'u Musa Samiri lan pengikute umat Nabi Musa hadza ila hukum. Hadza utawi iki ku ila hukum pangeran sira kabeh wa ila Musa lan pangerane Musa tapi fanasya malah lali sapa Musa. Musa lali robawe pangerane Musa guna ing dalam kene malah wajaba lan lunga sapa Musa ya tubuh hale golek sapa Musa ku ing pangerane. Musa ku tak pintu pangerane ning kene kok digoleki ning duri napa sini. Sanggo ngene. Wala dewe sapa taala afala yaruna. Ana ta ora ngerti sapa ngakean dene kelakuan kok ketenan sakila was muka makhluk ana uta tenan kelakuan layar jiu iku ora iso balesi sapa ijil apa ijil ijil bisa pedet ilahi maring Bani Israel kaulan ing pengucapan manane layar rubu tegese ora iso jawab apa ijil lagu maring Bani Israel jawaban ing jawab wala yamliku lan ora miliki apa ijil lagu maring Bani Israel beron ing kemanfaatan ing memandorotan manane dakwaru tegese iso nolak ing dorin walana lan ora ing kemanfaatan fakih pamko hale kaya kuita kudu den ala popo ikir di ala ilahan ing pengiran wala kolan teman-teman ngendikan lagu maring Bani Israil sapa Harun Nabi Harun mengkopi sami diringi baline Musa qabla yarji Musa diringi Musa iku balik gawe Nabi Harun memperingatkan ya kaum ingsun in nama putin tumpi in nama putin tum angsine den coba sira kabeh den fitnah sira kabeh bihi lan anane ijil sing iso nyuwara wa inna rabbakum lan sak temne pangeran sira kabeh iku Ar-Rahman wa Allah sing Rahman. Hatta biuni mongko anu to sira kabeh ning ingsun ibadah ing nyembah Allah sing Rahman. Wa ati ulan nurut sira kabeh amri ing perkara ingsun utawa perintah ingsun fiha fi ibadati Rahman. Kalau padha jawab sapa Bani Israil lan nabroha, ora bakal bisir-bisir kita nazalat ora bisir-bisir kita alih ing atas ijil. Akifina kali nyembah kabeh ala ibadati akifina kali itikaf kabeh nyembah kabeh. Ala ibadati ing atase nyembah ning ijil mukminina hale wong sing ikomah kabeh sing netep kabeh hatta yarji go bali le namaring kita sapa Musa qala ya Harun ma manaka itra'ai tahum dallu alla tattabi'an apa soita amri qala dawu sapa Musa gak daruju iki sause baline Musa dawe ngeten ya Harun mate apa iku manake ngalang-alangi apa maka sira itro ae ta nalikane roh sira gum ing kaum idul ingkang sesat sapa kaum
Kok nganti sesat itu mbok apakno, mbok barno ibadati kan nyembah ijel anak sapi. Allah tatabian krana yen to ora anut sira ni ingsun utahe lagu zaidatun zaidah. Kok nganti mbok barno berarti gak anut aku. Apa setan apa durakan sira amri perintah ingsun di komatika kelawan oleh manggon sira. Benaman antarané wong yak kudu kang nyembah sapa man sira wali ing saliyane Allah taala. Kala dawuh sapa Nabi Harun yabna umma yabna ummi he anak ibu ingsun dikatrin mim yabna ummi wa fathiya yabna umma aroda ummi wa zikruha te nyebut ummi ku atau iku nak menawa luwih ngluluhno likol bihi maring atine Nabi Musa. Ketika Nabi Harun dicengkiwing Nabi Musa, Nabi Harun nyeluk dulure yabna umma yabna ummi he anak ibu ingsun. La tak aku tojo ngalap sira pilih yati kelawan jingo ingsun. Wakana lan ana sapa Nabi Musa iku aku dah ngalap sapa Nabi Musa ha ing lihyata Harun oleh ngalap simali kelantangan kiwane Nabi Musa. Wala birosi lan kuwi aja nyekel dasku. Wakana lan ana sapa Nabi Musa iku aku dah ngalap sapa Musa sya'rahu ing rambuté Nabi Harun. Biamini di kelantangan tengene Nabi Musa godokan kelan murka. Inni khosyitu, inni sak temene ingsun khosyitu kuwatir sapa ingsun. Lawi tabak tu lamun anut ingsun ka ing sira toh wala buddha lantan kena ora ayat tabiane ento anut ingsun sapa jaman kelompok miman sanging wong lam ya'bud kang ora nyembah lam ya'bud kang ora nyembah sapa man al ijla ing anak sapi antakula ento komentar sira farok gawe dua kelompok sira bena Bani Israil antarane Bani Israil wa takhdu bulan murka sira ali ing antara sing sira walam tarku lan wara ngenteni panjenengan tantazir tegese ora ngenteni panjenengan kauli ing penjelasan ingsun. Tima ing dalam perkara ayat taru kang ningali panjenengan ku ing mati dalika ing dalam kono-kono kabeh dalika ing dalam kono-kono kabeh. Mun kula terangaken ya. Pokoke singkate cerita niku. Ya singkate cerita ngeten nggih. Nabi Musa zaman teng Mesir. Mesir kalau bahasa kita kuno jenenge Al-Qibti napa? Al-Qibti. Mulane kabeh Sayyidah Maria disebut Maria Al-Qibtiyah. Saniki bandarane Egypt maksudnya saka kata Al-Qibtiyah. Niku didhawuhi pangeran Musa, kowe nek wis revolusi ngalahno Firaun, ya kula bali ngalih. Nek wis revolusi ngalahno sinten? Firaun, engko kowe mara turi Sinak tak kei kitab napa? Taurat. Terus syaratnya niku kudu poso 30 dina. Pinten poso pinten? 30 dina. Berarti poso tanggal 1 Dzulhijjah. Terus ngantos tanggal 30 napa? Dzulhijjah. Ya namung pinten? 30 dina. Mun ketika Firaun dikalahkan oleh Nabi Musa pamit kaume nak badhe mendhet kitab napa? Taurat. Nabi Musa dawuhe aku komunikasi mbek pangeran munajat iku jarake pinten 30 dina. Pas 30 dina Nabi Musa itikaf teng Turi Sinak karena dia tidak nyaman dengan bau mulutnya terus piyambake siwakan, no? Siwakan. Walhasil dene siwakan karena laqulu fu famisoim afyaku indawa min rihil miski. Ketika dene siwakan nak cara manusa iku wangi terus Jibril turun Musa ambune mulut sing rai, nah iku atyabu indawa min rihil miski. Itu lebih baik ketimbang misik. Berhubung kowe sikatan dikai sanksi ditambah pinten sedekah pinten. Laki-laki Musa nambah tirakat sedekah pinten. Jadi genep 40. Jadi wong nak tirakat 40 dina. Padahal sing 10 dina iku kesalahane Nabi sinten. Musa. Bolak-balik wong tirakat ora tau ngaji. Nak umat kita tetap mau 30 dina Ramadan. Mergo sing 10 iku berangkat saka napa kesalahan. Lah kesalahan iki akibatnya fatal. Nabi Musa bareng 30 dina gak mulai-mulai. Terus dari pikirane kaume Nabi Musa bodoni. Paling untuk Taurat utawa bodoh. Mergo 30 dina ora mulai, dinteni ora mulai-mulai. Mergo Nabi Musa entuk sang dasar iman pas-pasan pas 30 dina ngenteni Musa ra teko. Ana Musa Samiri damel patung anak sapi sepedet lah kemana. Jika itu roh sing tipak teracake malaikat Jibril wae terus iso nyuwara. Bareng song-songkara Musa Samiri cangkem elek. Iki pangeran sing pangerane ning kene Musa ku bintung. Pangerane ning kene kok digoleki ning napa turi
Sina menyedak pintu Musa itu. Wa ilahu Musa panasial itu pengerane ning kene kok digoleki ning turi. Walhasil kaum Nabi Musa ya tentu sebagian tidak semuanya niku nyembah anak pedet. Jadi intinya ngenten nggih, penyakitnya orang iman itu satu. Tetap orang itu senang personifikasi Tuhan. Geleng-geleng. Personifikasi Tuhan itu mesti perasaan secara psikologis gitu ya. Orang Kristen ya senang patung Yesus. Orang-orang kaum Nabi Musa gitu senang patung anak sapi. Karena kalau tidak dipersonifikasi, kesannya kita nyembah zat yang abstrak, yang abstrak. Makanya ini hati-hati, makanya dengan jadi orang Islam itu, nak senang wedok ya terapi ya, nak senang duit yang di duit sekakak, nak senang turu ya nang turu. Timbang kue janggal posisi Tuhan, terus kamu jadi orang-orang filosof yang akhirnya juga menjadi murtad atau kafir gara-gara salah mengartikan makna nopo Tuhan. Jadi mulanya ketika Imam Ghazali umpama wong iman mulai beriman terus turu nanti mati di suara. Timbang mikir pangeran malah rusak. Ayat tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fi khaliq. Kata itu pasti kamu rusak. Nah cerita paling nyata di ceritanya Nabi Musa. Oke, terus ini umat Nabi Musa menyembah anak pedet. Setelah 40 dina Nabi Musa mulai. Ini nunjuk nak fitnah itu berkelanjutan. Saiki Nabi Musa ora berhadapan-hadapan sampai kaum itu nyembah pedet malah salah paham mbek dulure. Padahal dulure kakak. Nabi Harun boten nabi ilmu napa? Kakak. Nabi Musa gak serantan, Nabi Harun deret-deret. Wong kakake kok deret-deret. Berarti Nabi Musa wis rada salah. Wong kakake kok deret-deret. Jenggote dicekel tangan kiwa, sing tangan tengen nyekel dasi. Iku nak dari Imam Suyuti, Nabi Musa luwih parah meneh. Kitab Taurat itu dibanting, mergo mangkel wong tak golekno Taurat untuk kitab suci. Malah saiki do nyembah anak. Lunas sebagian ulama nafsiri wa alqol alwaha wa akhudha fi rasiati alqol Tauratnya dibanting. Di Nabi sing tau banting kitab suci iki. Sinten? Nabi Musa. Pecah. Sangka tabak. Jadi Taurat itu apa? Pecah. Yang pecah, ini baru muring-muring ibar ditotone. Tapi Taurat apa? Pecah. Akhirnya setiap fitnah itu mesti menjadikan wong soleh mbek wong soleh itu bentrok. Niki hati-hati ini sing ngaji kula teng mriki terutama kiai-kiai kudu ikhtiar ngaji kula. Wajib ora kok sunah tapi wajib. Akhirnya Nabi Musa juga berhadapan-hadapan dengan kaum yang nyembah pedet, malah berhadapan-hadapan dengan Nabi Sinten. Jadi Nabi Musa, ini jadi sunnah, karena maksiat ning kampung, sing kiai, sing pro FPI nyala, sing kiai lunak-lunak. Sing kiai lunak-lunak, ya nyala, mutu hidrah, berantas surai. Jadi sering kalau ada maksiat, mesti lucunya orang soleh malah benar. Kadang kok masjid di Sam sepi. Pikiran pertama orang sholat mesti nyalano. Mari kiai dijak rumah masjid ora setuju. Jadi mesti korbannya itu sama-sama nopo sholat. Jadi kalau ada kesalahan di kampung, pasti antar kiai itu mengevaluasi. Tapi mesti objek yang disalahkan itu sama-sama orang-orang nopo sholat. Ya kasus ormas Islam di Indonesia kan, setiap ada maksiat atau kemungkaran, ormas ini nyalakan ini nyalakan ini. Padahal yang mesti salah ya yang maksiat. Ya mosok sing maksiat salah mudemenan kok kita salah metode ne mari wong iki terlalu lunak. Terus sing jare lunak, maksiat kok kerasi tambah nemen. Wong sing maksiat enak-enakan kelon sing padha saleh hidup. Jadi itu sunah tuwa. Jadi riyen ketika ana kaum Nabi Musa nyembah pedet malah sing geger Nabi Musa ben Nabi itu. Jadi kudu ikhtiar men. Ya teroleh protes semuanya sunai pengiran. Mulane kula suwun sing ngaji kula teng mriki niati belajar sunatullah. Sampeyan ora oleh protes pengiran kersane ngoten. Kula tak cerita sithik. Sing membunuh Sayyidina Utsman iku wong-wong cara lahir iku Islam. Nggih cara lahir napa Islam, pemberontak. Iku jumlahnya itu sekitar 600. Iku tiyang Mesir, tiyang-tiyang Jordan. Diprovokasi kalian tiang munafik. Barang diprovokasi revolusi mateni Sayyidina Utsman. Terus sebagian separuh dari mereka jadi pasukan Sayyidina Ali. Sebagian separuh sangka mereka jadi pasukan Sayyidah Aisyah. Sebagian provokasi antar umat.
Wes taruh marah. Sayyidina Ali wong soleh, ora persona ana provokator sing bersembunyi. Ketika Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wajah dadi khalifah, Muawiyah mau ngakoni khilafah nganti mengeksekusi utawa mengkisos para pembunuh sinten Utsman. Digoleki ra ketemu, akhirnya sing salah paham malah Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman. Jadi provokator ora kecekel, kisos ora kecekel, tapi Sayyidina Ali salah paham sinten Sayyidina. Mulane kula nate debat niki kisah sing kula alami. Ketika ada ide nih di Jakarta itu adanya pejabat yang selingkuh. Pas ora konangan, ya ora konangan. Bareng anak lahir si artis itu cerita anaknya pejabat ini. Padahal nggak dikawin secara sah. Ketika begitu kan ramai. Setelah dites DNA ternyata betul anaknya pejabat itu. Kan terus ada ide dari seorang pejabat juga bahwa kalau dibuktikan secara genetik anaknya berarti bisa naik. Paham? Kalau bisa dibuktikan secara genetik berarti bisa naik. Kata pejabat ini. Tapi ulama keberatan karena tidak melewati akad nikah. Tapi masalahnya begini ini banyak dan si artis tadi bilang di TV itu anaknya. Lah, ironisnya cara lahir ya ini mirip tenan Bang. Dengan perkara. Nah, akhirnya NU mengeluarkan fatwa Muhammadiyah, terus banyak kiai mengeluarkan fatwa. Nah, saya itu pernah ditanya, Pak Zahab, kalau menurut Anda itu gimana? Ini yang tanya juga orang alim. Akad soheh itu kan tidak menjamin juga itu anak asli. Misalnya Zaid kawin mbek cawe itu, akadnya soheh. Kan iso wae bar kawin cawe itu tetap selingkuh. Nasabe tetap ning Zaid karena suami sah, tapi prakteknya anaknya produk orang bang. Nah, ini jangan. Lain Rabi Solihah itu penting, ada jaminan itu anak empah. Nah, Rabi Solihah kan gak ada apa jaminan. Nah, tapi nak sengelanang rapati soleh, dia ini bujuni selingkuh rapati tersinggung, kan sama jadi repot. Tapi cara hukum formal, angger bapak, ayo sing akad. Nih, ini rumah tenan. Berarti anaknya cawe itu tetap anak Zaid, tenan contoh. Mungkin produknya orang banyak. Tapi sekali ini belum nikah, tetap raiso inti. Walhasil terus kayak debat di Al-Azhar di Mesir sendiri itu ya jadi perdebatan. Jika perselingkuhan itu dites secara DNA meyakinkan tuh anaknya itu apa boleh intisab. Dan ini hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi itu senengannya guyon, tapi guyonnya Nabi tetap ilmiah. Jadi ada seorang itu selingkuh, ya suami istri, sing istrinya itu selingkuh, sing wedok itu dijemeni wong. Pas dijemeni wong, panjang kasus di zaman Nabi ya betul. Pas dijemeni wong, kan ini konangan yang kamar dan pas ditumpahi. Sing lanang bingung deh, maka aturan persaksian kudu wong. Pakat. Sing lanang iki pinter termasuk terkendali. Ngomong wong, saya takokno Nabi. Umpama ana wong lanang mergo ibu jine selingkuh. Iku piye? Dan Nabi lucu jawab Nabi wis wae. Al-bayyinah wa illa qudda ala dzikri apa pakai hadis. Kowe kudu duwe saksi papat, nak ora kowe tak ajeng. Ini napa nek hak juga kena napa? Hak kok nuduh wong dina jeneng hak apa? Kok jadi disebrahi ping 80. Nabi tetap ngendikan, bareng ono kancane cerita, jarene Nabi tetep seksine apa. Nak ora kowe malah sing kena hak. Tak terima aja iku. Wah, nak tak sowan duwe, sowan Nabi. Ya Rasulullah, aro'aita law anna rajulan wajada ma'a imra'atihi rajulan akhar. Kaifa taqul dari Nabi al-bayyinah wa ila ta'ala qori. Kowe kudu seksi papat, nak ora ketak. Mosok Nabi, kula roh dhewe ning kamar kawula. Kula mlayu golek seksi sedep berarti Nabi. Nah, wong kita kan kurang telu. Nak kula medal golek seksi sedep. Nah, pemene wong niku sangi-sangi tetep sedeng bar. Jadi Nabi tetep ngendikan ora, pokoke nek ana seksine papat aku ora iso ngekat sing dino. Terus malah Nabi diancam.
Pasti keputusan Anda itu mungkin salah sama pangeran. Ya lucu tuh, sahabat ya Allah. Mungkin mesti pangeran bela pulau. Nabi itu paham. Pertama pertanyaannya lo anna rojulan, andekan seorang lelaki menemukan istrinya begitu gitu. Sesuai saya itu, rojul ini, apa? Mau ikut pulau. Jadi pertama pertanyaannya masih netral saja, masih lo anna rojulan. Ini cerita nyata, dan ini musmalah. Cerita ini musmalah. Semua kita mentertakan. Walhasil terus, artinya si lelaki tadi kalau pakai hukumnya Nabi kan dia kena hak kan? Wes bojo dikeloni. Wong dia kena hak mergo gagem nuduh zina kan karena dia ngelapor lah bojone. Berarti hak prono loro lho. Yang prono loro kok bojo diselingkuhi. Dia lapor Nabi kena status hukum. Kok dia ku nuduh ora loro. Nah, hukum Islam iki penting ngomong sing mengkaji Islam supaya Islam dianalisis. Mosok wis ketiban bojo zina digemeni, dene ketiban. Kok ndak mengenal Nabi permanen oleh ngomong. Pokoke agar kira ada seksi papat, kowe kena takut. Wong kowe nuduh zina. Lha dene ngancam. Kariku kulo yakin nanti Allah akan menurunkan wahyu sing mboten kados fatwa ini dengan ini. Kan Nabi ya menang santai tapi memang Nabi itu berkali-kali kalau fatwa di cancel ya tenang saja karena beliau orang jujur ya enggak masalah. Akhirnya orang itu mulai mengancam Nabi mulai. Jadi barang mulai urung nganti ke umat dicelok Nabi ditimbali. Ya pulang perene. Terus rene diwacana surat li'an. Jadi surat Nur wonten ayat tentang apa? Li'an. Ini rumah tenang cerita, menjadi pelajaran itu jenengan. Ini maksudnya ada tiga ayo orang-orang sampai mengalami ngono maksudnya kan. Barang surat li'an diwaca, cah iku suwarna. Berarti ana mula anak, ana napa? Mula. Cah wedoke diundang, kalangan iku diundang. Lah sumpah li'an iku koyo sumpah pocong, modele kaya sumpah napa? Pocong. Wong lanang, kowe yakin tenan nek iku zina nggih, kula wani sumpah ping 4. Lah sumpah kelima sampai wal khamisata annala atawa ya alaihi ingkana minal kaji. Pokoke kula siap dilanati pangeran nak kula doro. Berarti sumpah wong lanang mampun lolos. Terus sing wedok disumpah supaya dia tidak divonis zina kudu wani sumpah ping 4. Sumpah kelima napa anna guru bahwa ya alaihi ingkana minas sedikit. Nak pancen bojo kula niku bener, kula siap untuk murkane pengen. Tahu itu bareng apa kelima karena dia ini pancen sing dina tenan. Meh jujur ini, nggih kanjeng Nabi kula. Cuma dia ini mikir. Engko keluargaku isin, keluargaku napa? Akhirnya dia milih. Mun kanjeng Nabi kula siap untuk murkane pangeran, nak pancen kula dina tenan. Berarti kan masalah ini selesai. Sing wedok ya ora iso dihadina mergo wani sumpah ping 5. Sing lanang ya ora iso dikhatko zat perkawani sumpah. Sepodo mulia. Barang podo mulia itu uniknya Nabi, jadi pentingnya Nabi. Makanya saya berkali-kali fatwa. Rasulullah itu apapun pakai hukum formal sesuai teks KUHP orang lain. Tetap mengakui proses ilmu, ilmu. Itu Nabi. Jadi beliau itu percaya hukum formal. Misalnya wong kudu bersaksi, pakat, nara desaksi kudu sumpah ping 5 disebut nama lihat. Tapi ketika wong loro padha mulai Nabi lagi dikandung. Ono sahabat ya kanca jagungan nek sekolah mbek rugen kanca-kanca. Cung tak kandhani Nabi. Mulai kok anak kok irunge jeber terus kupinge ngene kuping ya berarti anake demenan. Tapi cuma ngrasani kan. Tapi kayak lucu itu Nabi. Jadi pokoknya ingkana wasi al-aini asal aliyata ini pokoknya dia antipati ya berarti anake demenan. Tapi nak anak kok dipate sipet ngene-ngene ya berarti anake sing bujur. Wes hasil suatu saat cawe itu mulai gitu. Wah, berarti tidak jagungan cepet-cepetan dulu. Loh ternyata mirip selingkuhan, mirip selingkuhan. Yo ora katra ono koda ono hukum, tapi ku hebatnya Nabi ternyata di balik hukum formal Nabi tetap menghentikan sains bahwa fakta yang terjadi pasti ada indikasinya, ada bukti. Nah ini yang menjadikan ulama Al-Azhar, sebagian ulama Al-Azhar, ulama Muslim memfatwakan bahwa DNA itu bisa didengar. Kenapa bisa didengar? Alasannya buktinya Nabi sempat mengomentari pakai kriteria fisik. Paham ya?
Nabi sempat mengomentari pakai kriteria. Artinya nak ono di Arabi resmi kok boleh anaknya gak mirip belas. Misalnya anak Rukin rambutnya lurus, ganteng, mancung. Itu kan. Misalnya mancung, semuanya wapi, uang pikirannya kan. Kau mesti mirip Rukin juga. Nah itu ada ulama yang berani fatwa, jika dites DNA kok mirip yang dituduhkan, maka senajan to bojo resmi boleh tidak mengakui nak. Berdasar hadis tadi Nabi sempat guyon. Ya guyon ilmiah tapi tidak guyon hukum, tapi guyon apa? Nah itu hebatnya Nabi beliau yang ngendikan hukum resmi, tapi ya pakai guyon ilmiah. Yang hanya nomornya punya ngoten. Kalau ini gak ada kiai sepuh-sepuh. Kiai sepuh ya orang untuk perkara. Jadi menangi kakak ngaji. Kasus kulo nanti kan menangi Rukin dari santri kulo misalnya. Dalam orang mati-mati menangi anak Rukin mondok tengkulo misalnya. Itu nak perkara kok. Artinya perkara itu. Kiai itu menangi saiki raya pinter ngapal yo ora nuwakal penggaweane utang nuwakal ben-ben. Wes terekam tenan mbek kiai nek saiki mondoke nuwakal. Jebule kiai ra kabudut-kabudut nganti anake mondok yo nuwakal. Kiai iki kena syariat, tetep dibina sing apik bareng akal ya iya kok gak atur kono kok. Jadi dia tetap dididik karena ini syariat. Tapi pas nakal dimaklumi ora adoh sampe. Lah iku jenenge yo ilmu campur hukum. Jadi yo ilmu campur hukum. Ya artinya satu hukum kan supaya santri kudu dididik. Tapi campur ilmu kene prestasi, paling ya jauh-jauh dari bapak. Jadi dia ini rapati berharap banyak dari wong alim perkara ini kelakuannya apa? Wong tua. Lah iku nakal. Lah iku apa? Nah, akhirnya tetap. Jadi wow. Jadi akhirnya Nabi, nah ulama Al-Azhar sebagian, tentu ini sebagian, itu pakai istidlal yang gawe Nabi pas ngerasani tadi, bahwa Nabi pakai alamat fisik. Misalnya yang kasus yang ada banyak di kota, misalnya sing lanang mbok pilot, mbok mergawe ning luar negeri, mbok mergawe ning Kalimantan Tamigas, terus duwe anak gak mirip gak. Dekne yo eling tenan aku setahun ra ngumpuli misalnya kan. Dekne yakin tenan aku setahun ra ngumpuli kok tetep hamil. Wis ngono anake gak mirip. Terus gue sebagai kiai sing membabi buta anti ilmu, yo ora tetep anakmu bojo resmine kowe. Kan tetep ku jenenge kiai anti ilmiah. Ya anti ilmiah karwan sing lanang mulai ra ngumpuli setahun, raine yo beda to. Itu bahayanya kiai busuk kadang kan anti ilmu yo ora iso kowe kudu pro ilmu ora iso gelem-gelem. Cuma kowe ora iso muni, ya berarti karo anake tanggane, anake selingkuhan yo ora iso wae sing lanang iki goro. Lho piye kan potensi goro mlira ngumpuli setahun kan. Iso wae goro kan. Artinya lha iku kesulitan memberi hukum kan gitu kowe langsung percaya sing lanang iso wae. Tapi kowe langsung percaya sing wedok nak dikumpuli sing lanang ya iso wae ora boleh cara fisik gak mirip. Itu sekarang ada penelitian. Sekarang jadi perdebatan di Mesir apa DNA itu bisa jadi. Nah, kalau bukan setuju. Alasannya kalau dokter lah iso goro, mungkin tesnya enggak bohong, tapi dokterin. Apa meneh sambil-sambil ini ilmu medis wong ora paham. Sambil muni, oh iya cocok, ini ora cocok. Itu kan ya butuh bukti nak. Dokternya enggak tuh. Ruwet meneh kan. Lah cara kula timbang ruwet terus nganggo teori pas kawin nak tepak terus ora tepak. Pegat iki wae kok. Sing diamini, omongan ra jelas kok diamini. Ora kula balik matur, sebagian bahasa enggak sakral, berhubung di bahasa Arab mau dadi. Ya ora sakral, ben ngawekno kiye ini mending ngene. Uzawi juga alama amal kawo bihi minim sakin bima'ruf atau terhim terus anggap buka wadah artinya cuma tak kawin nak tepak ya terus nak tepak ya pegang tak terhim bisa nanti kan berhubung di bahasa Arab sakral kelihatannya sakral padahal artinya ya kita kawin dong nak tepak ya terus nak tepak tak terhim cuma nak terus tinggal ada pegatan.
Mereka kata santri-santri bertolong bulan pegatan. Bener-bener kan Mbak, al-Tasri tinggi kita. Kalau betul nanti ngawet santri, kalau sering ngangkat santri, tapi seorang yang kayak nganti. Itu secara benar kita tompong, gitu. Saya kawin kalau ada ini. Nah itu ya terus, mari itu ya gimana. Biasa ya, tapi. Enggak lah. Aneh kan, konflik-konflik di kota itu aneh. Sampai di DNA macam-macam mulai apa. Nah, wis orang pegatan kan selesai kan. Luar biasa. Untungnya apa coba dipertahankan. Lah nanti ini misalnya, tapi ku anakku Gus. Jadi mau orang anak, mereka orang mirip. Lah nanti ini cek mamang, mau anakku. Cuma esoli wae, tapi babonnya tetap pegat selesai. Aneh-aneh, karuan Al-Tasrikim. Jadi Rasulullah itu hebat ya, maka itu yang membedakan Rasulullah dengan Kiai Soleh Saniki. Kiai Soleh Saniki anti ilmu. Mulane kulo kecewa banget. Kok iso anti ilmu nganti ngono? Pokoke bojone resmi kowe ya kowe bapake ora iso. Wong ora oleh mungkiri ilmu, lho kok dong raine ra padha, apa-apane ra padha. Bener Nabi ya tetap guyon. Barang wis hukum resmi nebar dari Nabi jadi. Iku jeng iso ganti teni. Nabi ini teni mulai rambut, irung, bokong ambek napa iki. Sing digo wudu yo. Akor napa? Kurang mari kita kata apa. Sing tungkak apa? Tungkak. Iku malah dites. Jadi wong Arab ku nak ngetes nasab kode itu wong iki dikemuli terus tungkake dijejer, angger dijejer kok mirip. Soalnya tes. Jadi wong Arab ku diteni fisik ku rambut, kuping, beripat, tungkak. Tapi lagi ketika sudah, ingkana ajal ainen, aksalal wainal sudah. Walhasil guyone Nabi jadi referensi ulama al-Azhar. Kalau gitu Nabi ngakui apa kriteria fisik. Nah, orang sekarang kriteria itu pakai nomor. Walhasil terus dia. Nah tapi kan ketika ada basul masail dan saya ikut memperdebatkan itu, kan terus lucu. Akhirnya kalau gue, nah kalau lembang jangan pikir tenanan. Wong sing selingkuh gue enak tahu selingkuh, ora tahu mikir hukumnya. Kalau jenengan debat dek pulau tukaran perkara hukumnya. Akhirnya gitu, enggak Gus, orang rasanya enak melok kangelan. Akhirnya musyawarah bubar. Kok enak tuh? Sing selingkuh ora mikir kene kon mikir apa? Hukum. Susu duketan kiai mikir hukumnya. Mereka tak eleng ora apa. Mereka kula eleng ceritane Nabi Harun. Wong sing nyembah berdet rabi bakat malah kekir mbek Nabi. Lan iki peringatan bagi kiai-kiai. Jadi kiai-kiai ana fenomena maksiat. Untuk fenomena sing ngono salah menyang. Padahal podo soleh. Sing salah ora di. Mula sering dikelui. Gus, mumpung iki kuwana kamu aku ngeten-ngeten sepundi Gus iki ora bertindak tak jawab enak. Sing mabuk salah, sing iki tak urusane aku. Sing masih ada salah, malah iki bersalah ketemu setan. Utak setan ngene penggawean nyala wong saleh. Sing mabuk rambut salah, kok malah iki salahno. Nek pas bro iki kudu ae. Tak pintu, ini ya pintu. Nek kudu ditobatno. Bisa-bisane wong nyala wong saleh kok alat ini. Jadi mestinya kan ngumpat ngene, oh so cuma aku utak tidak kok endi, ngombe banyu kena lapo ngombe minuman setan, malah rebutan mbek napa setan. Oh rata-rata setan pinter ngridu orang-orang yang anti pemabuk, malah semangatnya nyalahkan kiai. Ono-ono kok dibarno, ini meneng ae budek wae. Akhirnya kan malah mengkritik kiai ku budek, kiai ku ngopok. Kan lucu kan? Jadi semangatnya kan mengkritik sama soalnya itu penyakit wong saleh. Duwe di semangat musuhan antar wong napa mulai iki kulo fatwa nang ini masuk godani setan wong saleh dihadap ada sing maksiat tiba aku kesadar masuk Gus ya opo bae jeneng jenengan ora mbalo selingkuh ora mbalo orang rasane kok debat hukum anti tukaran dek kulo untune kulo opo waduh rugi. Lalu saya dengan masalah air. Ada seorang ulama ditanya, apa wajib menyelamatkan orang yang kena air?
Padahal nanti pembiayanya pakai uang negara. Gawe ulama itu tenang. Gawe. Yo pokoknya uang nak mati itu kudu diselametno. Tapi sing penyakit itu gaweane pengingat. Kayak uang kena TBC, kena malaria, negara wajib biaya. Tapi kalau yang jelas-jelas aibnya karena free sex, karena seks bebas, karena apa, gak usah. Atau di negara penyelametno sing kono alami wae apa penyelametno sing larane krana seks bebas. Hanya yang aib yang karena seks bebas. Nah kita ini kan lucu, kadang sering berdebat menyelamatkan sesuatu sing dari awalnya salah. Coba anggaran negara untuk pembenahan wong sing kecanduan narkoba itu berapa miliar. Tapi nggak ada anggaran kan percaya sing piatu sing uripe normal. Menawa perasaan kula umpama nakal-nakal nak lara nang sendiri ya mikir mati-mati dhewe kan ya mikir. Tapi kan mereka malah nopo biaya. Ya memang kita tidak anti ya, tapi kita harus bilang alham falaham kalau ada yang lebih penting yang awalnya tidak dari kesalahan kan harus lebih nopo dipriori. Mungkin misalnya anggaran gue rehabilitasi uang kena narkoba, tidak orang kita, lo karena roken harus kena gemiai 3 bulan. Rehabilitasi itu kan biayanya juga mahal kan, dari satu kesalahan, dari perilaku. Ada membiayai mubalek yang desa-desa, yang sepeda yang guling, penting apa pera hilang pulau. Pulau di kancam mubalek lagi ajar cerita pulau nanti kepleset. Wah, kepleset nih apa? Pertama tak hilang aku. Jadi kita cerita baca dulu. Buat apa selamat, tadi dia tak kok. Licet ya, orang alhamdulillah. Allah nggak ada yang Allah. Tapi orang kena disalah, nah, ya ada biaya ikut, karwan manfaat. Kami terus kalau ngiling nontonan jenengan, pinter setan. Kalau ada fenomena maksiat, lucunya ke wong soleh didubek wong soleh. Karena kita harus fatwa. Itu dulu kan ramai sekali itu fatwa tentang tadi itu loh, perselingkuhan itu. Anaknya intisapnya ke siapa itu kan hampir ramai di Jakarta mau diintisapkan yang sesuai DNA. Masalahnya DNA sendiri itu sebetulnya akurat, cuma dokternya sendiri kan bisa gitu. Semua. Mereka nggak bisa ngeklaim ini kode etik, namanya hukum ada kode etik. Siapa ngerarah bisa hukum bisa dilanggar? Kabeh bisa dilanggar karena kelakuan manusia semuanya sama-sama mungkin. Kiai bodoni yang mungkin, dokter bodoni yang mungkin, pengacara bodoni yang mungkin, santri bodoni yang mungkin ini membodoni kegiatan tertua di dunia. Bodoni kegiatan tertua loh. Jadi tukaran bodoni kegiatan tertua di dunia. Pertama kopi-kopi paten dengan saya. Sebabnya ya bagunan itu. Jadi sejarah tukaran krono widoan itu kunane. Nomor 3 sejarah bodoni itu. Siti Hawa itu pinter. Karena Nabi Adam mau mangan gila ya buah tak mono lagi ya. Kok kowe ngotot mangan wit kunci. Wong mesti tok sing dilarang. Dari Siti Hawa mboten mangan. Ngicipi tok. Nah, sing dilarang pengenan ya mangan. Ini namun apa? Nabi Adam mulai tertarik. Ya mangan ngicipi ku kita kok beda. Akhirnya malah nih istilah Quran falam mazaqat sajar. Dah kowe ora nganti mangan to. Iki ke salam mazaqat sajar dapat laguma tawa. Dene khelae nak ngicipi ku beda enggak. Nah, ngono aku tuh itu bojone wong ah jawe tok repot. Ora oleh jawe yo menyinggung nanti ngambung yo. Menyinggung. Karena sesuai hukum ngono diterusno ora. Nak jawe ora ana hukume wong ngono kok. Jawe tok. Mau ngicipi tok. Siti Hawa pinter dene oleh ngrayu. Mboten iki mboten mangan, namung napa. Nah, kita mulai tertarik iya ngicipi ku beda. Nah, pangeran pas ngicipi langsung pangeran tersinggung, langsung badas lagu mak sawatu, jadi falam malgapos. Nah, ketika Nabi Adam langsung udah blogger, itu dia sadar berarti kesalahannya sudah dianggap salah. Ini untuk sanksi langsung badas lagu mak sawatu, langsung udah. Ketika dia untuk terus berpakaian kuno ngambil apa?
Ngangge godhong, ngangge daun diceluk pangeran malah mlayu. Tambah diceluk tambah mlayu lucu. Terus pangeran sesuk bareng iso mlayu ditakoki lho iku tak celuk kok malah mlayu. Kula niku izin Gusti mergi kula bar salam jenengan. Lah terus siapa mlayu ning ndi ning donya diwae tetep. Wekku pangeran ya tetep aku. Mikir akhirnya mandek terus istighfar. Jadi istighfar itu disebut apa? Fatalah ko Adam merofi kalimatin fataba. Aku yang melayu terus. Jadi orang mandek istighfar tapi nopo. Pastinya, kalau nak melayu lah bening. Jika melayu di dua yo bumi. Dari sini keluar. Kalau apa dua yang bumi yo. Bumi. Kalau dari pulau ini mau tenang dia kan para kiai yang danten. Nak ono anak salah, yo jajekno suami istri berdebat. Mari mbok manja yo kok dari sing lanang. Ibu manja ngene iki dadi anak enak. Dari sing wedok. Lah mbok kerasi yo bocah malah wani. Sing nakal happy-happy bapak ibu e. Jadi aku serah kelakuan setan ngene gue lenge-lenge kelakuan setan itu menjadikan dua orang saleh berdebat. Kata Nabi Musa bin Abi Harun sing nyembah terdet rong diulos tapi dua beliau kembang. Kok nanti ngono ku piye dari Nabi Musa? Dari Nabi Nuh kurang kok. Lucu to malah nopo. Nah, ini pentingnya ngaji itu terus sampean biar punya kesadaran. Mulaiku adu-adune. Nah, terus pun kalau ada fenomena maksiat, tentu pertama yang kita salahkan ya yang maksiat. Paham ya? Kalau ada maksiat, yang kita salahkan pertama ya yang maksiat. Nah, orang soleh itu tinggal rapat cari solusi, bukan saling menyalahkan. Ngobrol terus semuanya. Wes saiki Nabi Musa ben Nabi Harun sadar terus saiki golek sumber kesalahan. Yo nak ngono ngene golek Musa Samiri wae sing karuan duwe ide gawe anak. Tapi didadekno pengeran iki mulai sadar terus golek isine Musa Samiri. Terus iki kala pama kod juga ya ta. Kala dewa sapa Nabi Musa pama mongko te apa kod juga. Iku sing dorong sira, sanuka tegese tingkah sira ada ingkang dorong ilama marang perkara sonata kang agawe sira ya Samiri uji Samiri. Samiri kowe wong ati di kelakuan gawe pangeran kok alasane mopo? Disebut alasane jajal gak kurang ajar, alasane apa? Jajal. Jadi Samiri ku percaya wonten mitos. Nah, lemah sing tau didai malaikat Jibril to jarane malaikat Jibril, iku duwe kekuatan nek didakok ning benda mati to. Dene ni ate napa jajal. Bareng jajal urip tenang. Apa anake sapi terus urip semeneng dene. Bareng urip tenang digo kesempatan. Napa didadekno pangeran. Jadi orang dene nganggep ora pangeran ya mau kepen mangkel Nabi Musa ya. Padha-padha Musa kok sing dene diangkat ora dadi nabi sing iku dadi napa. Jadi urip dendam ae ora dadi napa. Ini kan maksud dadi guyonan. Wa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafiru wa Musa alladhi rabbahu Fir'aunu nabiyyu mursalu. Mulane iki penting ya peringatan iki jenengan. Musa Samiri cilik di rumah Jibril, tapi gede jadi kafir. Musa sing nabi cilik di rumah Fir'aun, gede jadi mereka di rumah wong berdua tenang ae. Musa di rumah Fir'aun gede nih. Musa Samiri cilik di rumah Jibril, gede nih kafir. Ada di rumah kiai, ada mesti jadi wong apik, di rumah bajingan ada jadi wong elek. Terus pokoknya ini dunia bangsa orang mesti kabeh. Nyerah pangeran, ini sebuah nawan itu. Sebuah masa uni-uni ini sebuah. Kalau cilik bapak pulang ketemu ibu perkara di cila-cila kesampean. Nah ngerasani ibu pulang, ibu lu kabeh kok butuh kesampaian. Aku tenang aja, nak kesampaian. Dan sebut tenang. Ora pangeran. Karena pengenal pangeran, tadi kita secara kesampaian itu aneh. Namun usul itu aneh, biasa. Tentang gue ilmu ngajaran ini. Kita secara kesampaian, macam pangeran. Dia mentah. Paham ya, terus. Saat ini Musa Samiri ini sing diburu. Berarti ini Nabi Musa dan Nabi Harun sudah benar. Tidak konflik antar orang soleh. Tapi sudah cari akar masalah. Ini itu sinten Musa. Kita kok ifama khutbu kaya Samiri kola basurtu kola ngucap sapa Musa Samiri basurtu ningali sapa ingsun bima kelan perkara lan suruh kang ora ningali sapa ngakeh di iklan mobilya ibata alim tuh tegese ngerti sapa ingsun mak ing perkara lan ya alamu kang ora ngerti sapa ngakeh kuwi mah fakobatu mongko jupuk sapa ingsun koptotan ing sak napa gegem
min asari rasul min turabi asari khamiri farori rasul farosi rasul sangka lemahe tipak pelacaan jarane Nabi Jibril malaikat Jibril. Malaikat Jibril ono ae tau pelajaran bareng-bareng perkara. Ujarane boning dia ora ora tipake ning ndi. Kira dari jare wong Jawa dari jaran sembrani iso miber kok ono sak undi-undine. Ono dadi mitos jaran iki dadi niku. Mbok wae ora ora. Kok iku iman. Sing ora ngajar Musa Samiri niku. Panabat Tuhan moko buak sapa ingsun numi bana ingsun ha ing turap. Alqa itu hati kese numi bana ingsun ha ing turap fi suratil ijli ing dalam bentuke pedet al-musolhi kan cetak. Waka dari kalan kau mengkono kejadian sawalat menghias daya nanti saya menghias lima ingsun soal nasi awal dua ingsun. Wa ulkilan wibana ingsun dia ing dalam al-ijlil musoh. An aku dah, no yang tong alap sopo ingsun komputan ingsak. Nopo jenenge gegem mintu robima. Sanging lamaya perkara dugro raden disebut apa mawa al-kiha atau wa ulkiha lan wibana ingsun ha ing turab. Alama ing atase perkara laru kakang ana ora mujud au ketima. Yasiru mongkol dadi lalu kedima porukun apa. Warai tulan ngali sapa ingsun kaum kaum sira to lagu ingkang golek sapa kaum kami kang sira antas ala ento gawe sapa sira lagu maring kaum ilahan ing pangeran. Fahat dasat ni nafsi. Mongko gisi ingsun sapa nafsi awake ingsun ayakuna ento ana apa dari kali iku mongko anak sapi ku ilahum dadi pangerane kaum muka. Ketoke kaum jenengan kok kependi pangeran. Iki tak dadekno napa? Pangeran kurang ati. Kala dawa lagu maring Musa Samiri sapa Musa fatah mongko minggato sira mimbenina antarane kita fa innalaka iki nunjukno ana priyen sing keras-keras ya ana cara Nabi Musa wong kok keliru kudu diusir cara sinten Nabi Musa untungnya Nabi Muhammad boten ngoten doa repot sing nakal anak dhewe kudu diusir sing nakal bojo dhewe anak dhewe sing nakal enak wae senengane kok musir wong liya napa salah diusir wis masalah bujuk uriru mulai pasti salah enak orang usah mana kerja bujuk ngamuk aku kecewa masuk di kue sama aku yang kecewa uang saya naik dia enggak kecewa sama ada uang dia betul apa pada mongko migato sira mene antarané kita fa innalaka mongko sak temne kedhe sira fil hayati dalam penguripan mudata hayatika antar ing dalam masa uripem Musa Samiri antar kula ento ngucap sira liman mare wong roe tahu kang ningali sira iman nami tasya coba parek la tukorine dikese cuma marang sira pakana mongko ana sapa Musa Samiri ku ya jimu ku bingung sapa Musa Samiri fil bariyati ing dalam daratan maksudnya bingung ning gone padang pasir. Wa idza masana likane demek sapa Musa Samiri ahadkan ing suci o masa to depo Musa Samiri sapa ahadun suci kuma mongko pilek utawa mongko panas sapa loro-lorone jami'an dadi dene dipasut Nabi Musa Samiri kowe ora pantes kecekel wong iku anggere nyekel wong langsung pilek utawa lara sing nyekel ya lara sing Musa Samiri lara mergo dipasut Nabi Musa ora oleh kedemek wong nak kedemek padha napa larane. Wa innala kalan satene kedue sira mau ikan ana janji azab tiga kedue siksa sira lantuk lafahu kang ora bakal den sulane sira ing mau istikasri lam lantuk lifahu lantuk lafahu nah kira iki ta bahwa innala ka mau ikan lantuk lafahu tapi sebagian kira apa lantuk lifah lantak lifah tegese ora bakal go sira ang saking iki lafahu wa fatiha lantuk lafahu baltuk asu balik tentange sira ilahi maring mau wong durlani ngalano sira ilahi kamaring pangeran sira Allah dia ilahika Zolta kang dadi sira asluhu dalil tasilama ini ula guma maksura dalil takudifat takfifan aidumta tegese langgeng sira ali ing atase ikilah pangerana ma'akifan iku wong sing nyembah mukiman tegese wong sing mukim tak kudu nyembah sira kok ilah lan ukarikon naru yektene bakal bakar ingsun ku ing ilah binari lan roh lan geni sumalaran sifan nagu mongko nuli bakal nyawur-nyawurno ingsun ku ing ilah haka filyami ing dalam segara naspan kelawan nyawur-nyawurno tenan Nadriyan nahu tegese nyawurna ingsun ing pangeran biha wa ilfaqri ing dalam tengah segara. Bapak alalang lakoni sapa Musa badha zaktihi sawise nyembelih ning gone ijel main perkara zakara kang nyebut sapa Nabi Musa ku ing. Terus ngaten nggih, niki nggih pelajaran nggih jenengan nggih. Ngilangi kemungkaran itu ada dua. Niki rumono tenan nggih. Cara ngilangi kemungkaran itu ada dua. Satu disadarkan bahwa itu tidak Tuhan. Ya satu disadarkan bahwa itu tidak itu disebut innama ilahukum wa la ilaha illa. Terus nomor dua, fisiknya juga harus dihilangkan.
Karena kalau manusia sudah sadar kok fisik Tuhan itu mati suatu saat disembahlah. Sebab itu Nabi Musa dua-duanya dilakukan. Penyadaran bahwa itu tidak Tuhan. Terus yang sedang disembah yang dianggap Tuhan juga dihancurkan, dimusnahkan. Mereka umpama kok tauhidnya saja diperkuat suatu saat kalau fisik ini mati ditakutkan kapan-kapan disembah. Mulai sampai dia juga gedeng, ngomong si Nabi Mungkar ekstrim gedeng. Misalnya disadar roh ben gak dino, tapi nak tempatnya ijek, bisa balik mana? Tapi nak tempat itu ijek itu rajino ya apa? Artinya dua-duanya harus. Misalnya tempatnya wis rawono, tapi kesadaran orang rajino ijek, ya malah pindah kan loh. Lepas itu maksudnya ini cerita itibar dari Nabi Musa itu yang dilakukan dua-duanya. Yaitu kesadaran bahwa itu tidak Tuhan dan yang dianggap Tuhan yang memang dihadirkan. Soalnya ini cerita, bisa ngelakoni hiburan ini cerita ilmiah, memang sarananya juga harus dihilangkan. Tapi misalnya sarananya dihilangkan, kalau tidak ada kesadaran kan tidak. Tidak, pinter, tidak benar. Memang itu bolak-balik kadang soleh itu debat mulai jeling. Ketika ada relokasi tempat-tempat maksiat, itu ya wong soleh debat. Di antara yang datang itu ya ono bupati macam mesti debatnya ngono. Sebaiknya relokasi itu tetap saja biar tidak menyebar ke rumah penduduk. Ya ono sing wong soleh usul ngono. Sing kita enggak. Ya harus dibongkar, kalau tidak dibongkar ya tetap dipakai begitu. Sing kita ngotot jangan biar tersentralisasi di situ, biar tidak menyebar ke rumah penduduk. Ya sing marekne le murah melo lino kemelo ribet. Sing nglakoni happy wae sing wong saleh. Napa? Aku debat, nyek rumusmu gak cerdas. Kuwi ora cerdas lho iki kok malah tukaran. Jadi ku paling bahaya. Jadi ini ayat ini penting sekali. Jangan sampai kemaksiatan itu sing ahli maksiat gak kritik. Malah antar wong saleh berhadap hadapan. Gue ngene. Inama ila rukum manusia dari pangeran sira kabeh wa Allah kuwi Allah. Allah di rupane la ilaha kang ana pangeran mujud ila kecuali Allah. Wasiat jembar sapa Allah kula seen apane ilman persane Allah. Mesti Allah iku pirsa kabeh. Tamyiz mukhawalun anil fa'il wasiat tegese jembar wasi'a alaihi napa wasi'a ilmu kita kula alaihi no kasus. Wasi'a tegese jembar apa ilmune apa kula seen saben-saben perkara. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.